salam kerso tertur ikhlas kulo dunga ake mugo mugo tambah kuatah rezeki ini mugo mugo diparingi sehat awae mugo mugo diparingi cepak juduni loh, loh. Sing sepuh-sepuh jomuni amin. Ini kanku sing nom-nom. Sing jawab salam. Kersobohan tertur ikhlas. Mugo-mugo. Sing sakit diparingi waras. Mugo-mugo. Tengdunya istiqomah. Kapan-kapan seduhus si nul khotimah. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahilladzi an'amana bil hidayah wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah مولدته بمكه وهجرته بالمدينه ذي الشفاعه وعلى آله وأصحابه ذوي السيادة أما بعد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah Uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran Shadaqallahul azim ayyuhal hadirunal muhtaramun wal hadiratul muhtaramat, sadatinal kuroma al a'izyak rahimakumullah, kunjuk ngarasani para bapak, ibu sesepuh, bini sepuh, haji sepuh, kalangkung poro kiyai, poro haji, konco-konco santri, kadang pramuladi kagung miwah putri wonten ing cepogo mriki ingkang tansah kaula hormati ngawali atur pindah malih sumangga kadherekaken nambah syukur wonten ngarsa dalem Allah subhanahu wa ta'ala kanthi iqrar bil lisan alhamdulillahi bil alamin merga wong iki anger kok bener uripe niku mesti berubah berubah niku sing asale keset saya tuwa iso allahumma amin sing asale gualak saya tuwa iso alim Allahumma cara mriki sing kathah walae wong lanang apa wong wedok lanang apa wedok wedok apa lanang ha mbok kowe ngaku aku paham wong wedok ndelok sing kakung iki nyatane ya akeh sing kuru-kuru Ha delok wedok kok aga sing lemu-lemu. <laughs> Ngono kuwi aku mikir, iki enteke guru iki apa nenes kulina dikrawus mbah weda. <laughs> Bu. Dilangi galake nggih. Dadi wong aja galak. Mm -mm, ayo munio sing ramuni galak tenan iki. Dadi wong galak. Ora suwe sok dipikul. Yen tekan kubur pocongmu dibuka, dihurugi kidi Nah, angger wong iki kok apal, Pak. Insyaallah sampean kok rasane tuwa rada lemu awake. <laughs> angger iki nesu neng-neng-neng aja neng, neng. dijawab engko dadi tukar. Tinggal si Iran kalih wudut ngono engko ora rampung dhewe. Iki nesu teng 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 keludut. kebul dadi uwong aja kebul ora suwe sok dipikul kebul tekan kubur pocongmu dibuka Dihuruki di ida ida Dihuruki di ida ida Salatullah salamun Ala toha rassunillah Salatullah dalatullah salamullah alayasin habibillah alayasin habibillah sing bener sukur sing asal buahil cetil metitil saya tua, malih lung bu Dorong cepogo kene sing banget cethile iki lanang apa wedok Wedok apa lanang Lanang apa wedok Aku ki ora ngelek-ngelek wong -ngelek wedok ora ning rumangsaku lho Bu cethilo dulurku wong lanang iki yo gak nemen-nemen <laughs> Nyatane udut roh kancane ngono ku nawani. njajan na roh kancane ya wani mbayari. Aku tau roh cetil wong wedok nang pasar kembang ngono amit-amit jabang bayi. Ha wong ngitung dhuwit ki nang jero rok. nak roh kancane. Lho ngono kuwi kancane ape nyilih ki to. Lho cepet-cepet entek mlebokno seleb ngono. Aku yo duwi Mbak blues padal montel nang jero kene. Ngalamate wong cet. Dadi wong aja cetil. Heeh banter kersane mari sing cetil. Dadi wong aja cetil. Apa maneh cetil kaya Si Iran kok ra isa. Si Iran ki anger ngarepe amburne ya, angerpe umbune ya u. Lha iki ngarepe pentil kok isa mbure mburine kok karet, ngono ki piye. Pentil. Pentil kuwi nak dipompok gelem mblembung, tapi nak wis mblembung mah kempes. Ngalamate wong ced. Nak entuk sedekah ngguya. Entuk PKH ngguya. entuk BLT Guya. tapi nak ditarik urunan ditarik sedekah ditarik pajak mecucu camet lanang apa wedok <Sihil> aja dielek-elek didongakno muga-muga mari Allahumma sapa wong nduwe sifat cetil dadi <Syil> mungsuwe mungkar lan Nakir Mungsu Emung mung Karlan Nakir Salatullah Salamullah Salamullah Alhamdulillah sambun, solawat sambun, enten wakdal sekedi. Alhamdulillah, angker solawatan mesti wedangi metu. <laughs> eh, lo mau tenan wong cepogo Kok Yortina nak aku pilek tiga jahe jai. Loro telu papa limo rokok <tik> Alhamdulillah sambun, solawat sambun, enten wakdal sekedik, kita gunake sareng-sareng kanggo ngaji. Ngaji cara Sunan Kalijaga kuwi dandani bolongan sanga supaya aji. Kula cinen sedoyo niki gadhah bolongan sanga, Bapak Ibu. Angger isa ngatur bolongane sanga, miturut syariat agama lan negara, genah wong kuwi tekan Allahumma Tapi menungso duwe bolongan sanga kok ora dandani miturut syariat agama lan negara, genah wong kuwi angel teko Ya celi ditung bolongane sanga. Kira-kira kok dandananane angel napa gampang? Siji lesan, niki rak bolong to Bu. Dandananane angel apa gampang? eng kadar jiyut ngene engger salah tapuk fruk ora ya Wo angele ora ilok-ilok siji lesan tambah irung bolongane loro pinten Tiga, tambah kuping bolongane loro pinten 5 tambah mripat bolongane loro pinten 7 sing loro golek idewi Sumerep napa mboten Dalan ngarep karo dalan sing marai guekir nok donya ku ya bolongan niku neng nengan karo tanggane gara-gara bolongan sanga tukaran karo bojone gara-gara bolongan pegatan karo bojone ya gara-gara bolongan Ya Allah, Gusti Bu, ora rukun karubisan nih, goro-goro bolongan, rakyono toh, bisan karubisan, ura loroh lorohan, gunung wirak yono toh, uraono pengajian, kok nono, <laughs> ya Allah, malah hono Bu, gen gulo giono, kacindu goro-goro bolongan, songo. Sampan reti kaji ndulelak. <laughs> kaji ndulelak niku Sirai gundul manuke gala. <laughs> Nate gegir Pak Ingi ngen kula ya Allah. Ana perawan meteng nganggur wis pitung sasi ora ana bojone. akhirnya iki diparani karo Pak inggi Bojomu ki lho sing nyenengi kowe ki Iki engko nak nganti lahir kok ora ana bapake. Anakmu ora iso gawe akta kelahiran. Kingu ora iso sekolah. Wis ngakuo sing nyenengi sapa? Engko tak nikahno, nduk, gratis kok, nduk. Lah eleke iki ngene Pak, iki. E. Nak ana meteng nganggur ki malah gratis nikah iki apa? <gulah> lah bucae jawabane niku malah dadi guyon, Bu. Kula isin kok, Pak, nggih. E. Lah isin ki piye? Lah wong bapaké mboten setunggal kok. <silence> lah pirang Pak inggih iki gedhe-gedhek ngono. Ya wis 3 ki sapa kabeh sebutna no, sok senen tak panggilen nek no bali desa, engko tak lotre sing metu jenenge yaku kuwi engko <silence> bareng dipanggil no desa. Lah krungu cah nom-nom, wah remaja masjid anu ansor banser ngoten terus ditutno teka balai desa niku diterbangi rame ini ora ilok-ilok. Ana tutup ompreng, ana sembuaran kita aboi. Sing dipayoki ya kajine kuwi. Khaji indole lak surahi gundul manu eka lak Khaji indole lak gundul manu enjep lak Khaji indole gundul manu nendengak Roham ini niku buatan ilok-ilok Lah padahal niku jane wong telu niku toh Niku jane ngono ngomong rapak haji ngono ke biasa Wong disebut noh niku sing nomor siji Nih wong ngojek Rian tak usum wong ojek to. Saya nah, saiki rak wis dak ana. Dhisik iki usum wong ojek. Siji wong ojek. Lah sing nomor loro kuwi malah Pak RT. Iki ini <laughs> RT ini teko ora Maksudnya RT ngen kula kana lho. Lah nomor telu malah Pak Hat. si lha sing dipoyoki Pak Haji iki mau. Lho delalah ta Allah taala ki nak ngisin-ngisin Pak Haji. Bareng di lotre iki lho nek sing metu kok ora gelem jenenge wong ojek. Sing metu kok ora gelem jenenge RT Slamet kowe <tik> Malah sing metu jenenge Pak Haji teko saiki kilo kecolok kaji ndulelak. Jenenge jane apik Pak Abdul Ghafur iki apik ta? Ya Allah, muga-muga kaji kene slamet kabeh Allahumma. <laughs> lah, bolongan sanga niki sing kanthel awake kula jenengan niki kudu dijogo supaya aji. Lah ajine pripun? Niki pas Maulid Nabi niru akhlake Kanjeng Wah, akhlaknya kancing nabi itu, Masya Allah, buang kok. Wah, api-api iwong api saat itu. Nanti kancing nabi itu kundur perang. Ngorong, awak kebuak keringet kabeh. Kondo Garwane, Aisahwi. Duh, aku ngorong ya, Duh. Gekno wedang, Duh. Bareng di wedang, semuanya itu rak gugur. Ngorong roh kancing nabi itu ngelak. Gekno wedang teh. karepe iki seger marem to diweki gula kuwi nganti limang sendok karepe ben seger wong Mekah ki gelas e godi ora ngene iki gerak <laughs> cilik diweki limang Oji keluar, keluar, keluar. Orang ngerti, yo saking guguri. Lu sing dilebok, noki rumang sana. Gula malah keliru. uya oh Jadi teh di WIU. U ya, limang. Cendok. Bias diatur no kancing nabi. Bareng diwi mak gelegek telung ceguan niku kancing nabi kira. Guru ane kira gua telera lo ilo. ilo. Lungo teniku Kanjeng Nabi mboten nesu, Bu. Sing wedok diceluk induk. Aku kok wis suwi ora tau ngombe segelas berdua karo kowe. <laughs> aku pengin ngombe segelas berdua kok, Nduk. Iki aku wis entek sithik nyoh wis sing sithik. wedok bareng ngombe niku wasine ora ilok-ilok. Langsung doprok nangis njeluk ngapura. Lu ngono kuwi Nabi mboten nesu. kok umpama bujumu bar ngamplas keringet gembro tekomah teko njaluk wedang njenengan sugati wedang malah keliru. uyah uh, ngono kuwi bojomu ngombe untuk sidik, kira-kira diwekno sampean apa kapiyukno ngono kapiyukno ra mulo cepogo ki ora nabi wong nalare kaya ngono meneh kula critani akhlake Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nate kundur keng Gua Khiraq jam 2 bengi, delalah tekomah lawang ditaktok-taktok niku garwane mboten mireng. Ngono kuwi Kanjeng Nabi gak na subuh Bu. Serbane ngene iki dijering nok ngarep lawang terus kiambake sare. Teko subuh. Bareng subuh garwane mbukak lawang, sikil dilangkahno niku iso ngidak wetenge Kanjeng Nabi. mak ngono kula sing wedok ki kuaget rah ngono jebule malah Kanjeng Nabi ngono Kanjeng Nabi mboten nesu malah njaluk ngapura ngapurane di aku mau ngantuk tenanan gak betah aku angger turu nok kene We, mau kaget sing wedok nangis Bu, bu ngono kuwi Kanjeng Nabi lha umpama bojomu setor mebel nok porwo dadi, Delalah buing gembes no dalan tekamahjan telu sampan ditakok takok lawangi ora krungu bojomu ya terus turu no ngarep lawang sampan metu kepidiak wetenge kira-kira bojo <laughs> kira-kira bojone jenengan ngoten niku ngadek nyut ngoten niku ngrangkul jenengan napa langsung jotos mak pelek ngono jotos ra jotos tos mulo cepogo ki ra nabi ki mergo nalare do koyo <lum> akhlak sing model ngeten iki lho ngeten iki ditiru mulo kanjeng nabi wong omah-omah niku bahagian donya akhirat Dino-dino anane Suwarga iki rindu karo kanjeng nabi. Mula sampan kenal karo kanjeng nabi ini sih. Pun bon kenal nopo jering. Ya aku taksi iran sampan sing nerusno. Anggerison nerusno berarti kenal. Kanjeng nabi lahiri. Oh noeng. Sing banter. Kanjeng Nabi Lahire ana oh no ing iki lha ketoke kenal tenan Dinani Isnin 12 Maulud taun 2. Jos tenan wong Cepogo. Iki sing paling nomor telu paling nggih salah. engkang ibu Siti Aminah. salah tenan ras Siti Aminah. Wong Arab ki ora ana sing jenengane Siti. Sing jenengane Siti iki wong kembang. Wong Cepo, wong Arab ki ora ana jenis Siti kuwi. Lah wong Arab ana kuwi, nek wong bangsawan, wong mulya, nek lanang kuwi ditambahi Sayyid, nek wedok ditambahi Sayyidati. Ning wong Mekah tak cepo go ki ra ada. Asale Sayyidati ki hurufe do kecer nok dalan. Asale malah nanging sing asli iki Aminah ngono thok. berhubung bangsawan diceluk Sayidati Aminah. Lah saiki mathuke rembugan wae. Mathuke kuwi celuk Aminah ngono bloko apa ya Dewi Siti ngono. Siti. Siti ya karepmu ngono kuwi ya <laughs> Ayo baleni meneh. Ingkang Ibu Siti Aminah Ingkang Rama Said Abdullah Ya Rasulullah Assalamu oh, Amin Sampun, sholawat sampun ngaji sareng-sareng muga pikantuk syafaate kanjeng dadi wong niku anggere entuk syafaate kanjeng nabi buluteng dunyane tok niku ampun ayem lho dunyane iki tak penting wong ayem ngoten iki rak ampun penak to ora patek obondo akeh sing penting ayam. tumpakan sepeda ontel mawon wah wah yeme kaya raja karo ratu padal sepedane ki ra rupa-rupa sepeda sedel ki ora ana mure Bu tumpaki wis mubah mubeng <tumpak> lanang regata juwetut regata juwetut lu Mbah wedok diboncengno hari isin kok ya ora Mbah lanang we jegang <tumpak> karo gondelan ndule Mbah lanang Ha, sing Mbah Wedok ki kandha Mbah Galuh duwe toran entuk ngamplas ki kabeh cih turah 300 enake ki tukok napa no sing Mbah lanang kandha tukokno ali-ali ngono lho nggo nak aku butuh tak dolen eh sing Mbah Wedo. Alah senengamu ngono kuwi. Iki ki petak nggih ijolno TV, sedelok engkas iki keposo. Ana cah cilik-cilik dong ngapalke iki le. Aku ki seneng ape ndelok tipine, tipine dhewe ki logrek ndek ngi ana tamu kok purwa dadi aku isin. Wong tamune ndek ngiki nonton Indosiar bareng tamune Wahing lho iso ngaleh TPI dhewe Wahing ngono iso ngaleh. tipene lu grec lho ngono kuwi mbah kakung ya piye alah wis karepmu dewi lho ngene iki lho kaya ngene iki tapi wong nak donyo kok kurang bahagia apa meneh numpak sepedha ontel teh iso gbuyang-guyu lho numpak motor iku rak gari nguntir gembes nak dalan lho tekomah omah iki iso nengnengan telung dina Ya waktu gembes mau ki Mbah Lanang nuntur-montor ki buantere ra ilok-ilok Mbah Wedo ne nututi ki rak cincing-cincing rok ngono Mbah ra peten-tenenan sing marang gembes ya kowe kuwi godak slawase urip anggar kowe bonceng kok mesti gembes dalan wong <laughs> kowe iki iso kaya bojone wong-wong ah nak wong-wong ki lho saya tuwa kiye saya gring lah kowe saya tua kok saya lemu lha ngono sing wedok muring-muring lha aku lemu iki gara-gara kowe to salahé mbok kon aku ka bipil cocok sirahku ngelu terus bareng kabeh suntik kok ngelune malah lemune ra ilok-ilok ha lemu wong sing nyuntik dobel kok ra <laughs> ngono kuwi teko omah telung dina ora loro-lorowan niki jenengane wong kurang bahagia. Lah terus carane wong iki iso bahagia niku pripun? Lah siang anu dalu niki kita kaji sareng-sareng, ngoten nggih. Arba'atun min sa'adatil mar'i. Nuwun sewu, kula niki pilek suaranya bindeng. Betul apa-apa ya? Karena apa protes ya aku yang medun. Nyatanya yang pilih kok. Aku karepku yang moh, tidaklah dia yang pilih. wong papat iki ciri-ciri wong bahagia ono dunyane insyaallah bahagia ono akhirate. Allahumma sing nomor siji. ayak antakuna zaujatuhu solihah. Wong kita nak pengen bahagia dunia akhirat siji gulek bucu sing solihah dice. Kini ono sing jenenge solihah. Maksudnya solikah itu solihah jenengi itu salihah niku salihah nalare Allahumma nggo ngono wong lanang yang anggere entuk bojo kok salihah niku pun suwarga donya Mbah wah masyaallah mbun penake ora ilok-ilok ya Allah ape mangan ngono kuwi ya dikancani Allahumma ape turu ngono kuwi ya dikancani Allahumma Ya Allah, buk, buk, di wong lanang telung kecap, ngunukwin jawapi, ya telung. Neng nak wong rasulikah di lakna telung kecap, jawapi, telung buluh telu kecap. Mbah kakung gitu mulai ngamplas, mbah wedok keturunok ngarep tipi. dilokno ngono kuwi yah ene manjer TV. Heh nak potongan suwarga jawab e ya telu. He eh embah, gawe aku wis rampung bar. Tapi nak potongan wong wedok ora salihah dilokno yah ene manjer TV. Lho melek biar iso ngadek nyut ngono malang kerik. Karo wong lanang ngaru-ngaru wong wedok, rumangsamu bojomu no Mas, esuk kowe ya nganggur, murah ya. Awit esukmu ya asah-asah, umba baras-asah -umbah, ya umbah-umbah, barumbah-umbah ngopeni bocah, rasane awak iki ya kabeh do lungkrah. Ngene iki lungo bengi terus ser sedhiluk ya gugah. Kowe aku dadi bojomu saya tuwa iki ora saya bungah kok malah saya susah. Mbok mo ora sida mbok lho, sapa sing pe aku kowe nak reti? Lah sapa? Ingi lurah. Ngono Mbah Kakung ke adus wis dahar lu wis ngorok ning kursi luh mbah wedok entek ndemamang urung rampung ning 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 glontang ning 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 grumpih <tis> ngono kuwi wong wedok ora salihah wis wong lanang model ngono kuwi neraka dunya masyaallah kira-kira wong wedok sing nalare ngono sing akeh wong cepoga apa purwa dadi purwa dadi apa cepoga cepoga apa purwa dadi orang aku to. <laughs> Masyaallah. Lha Mbah Kakung jalu udut we lho, ngono ki iso dadi tukar. Bu, udut ta Bu, kecut tok bar subuh murung udut ta. Ngono wedok kandha, "Eh kok muni rung kebal kebul bar subuh anok ngarep TVmu sapa?" Ya Allah, Bu, koyo rokok berkat ngono <laughs> kok. sakler to bu, ya Allah pamor pamor ngono bu apace apace ngono ki sing ya kandha rasah mebel ora payu-payu wonten desa ngono ki wong lanang ki to disentak wong wedok mbok bringose sak kaya ke Kang Ali ngono ki endep pipis meneng wae ngono Neng ngono kuwi kuwi bangga, Bu. Bojomu meneng wae ngono kuwi rumangsamu dunge ikhlas. Hmm, gremeng kok. Gremeng e iki muni ngene. Ya Allah Gusti. Bojo siji kaya keblot cok, susah. Ngono nyawane kok ya menta ya ya. mati saiki ngono ya. Rondo teles pojoan kae kena aku. Bu Zaman reti rondo teles pora. Rondo barlah po. Ono <guruh> rondo teles kok rondo baratus. Ono rondo kok omai oh telunggon. Montori kok telunggon. Mebili kok telunggon. Ngunuki jenis rondo teles. Lanak beli kok pintu ngunuki jenis rondo teles kebus. <guruh> Masya Allah. Lho wong wedok ngene iki ta angger solihah karo wong lanang. Lha donya akhirat niki besok bakal katut. Amin Allahumma. Lah <tuhu> sing nomor loro, Wa ayyakuna auladuhu aburora. Sing nomor loro, padha bagus putrane bisa mikul dhuwur mendem jero wong tuane sing nomer loro bagus bagus putrane mikul dhuwur mendem jero wong tuane ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam padha gayaji nur tarma rapi ya o hai lanju putra niku supaya isa bagus wong tuwa aja wedi kangelan Sebab putra zaman sak niki ora padha karo putra zaman cilikane jenengan riyin. Nek cilikane jenengan riyin niku sih ana unen-unen kacang ora ninggalan jarak. Nate mireng ngeten niku Tapi cah nom no model sak niki malih goten-goten, malih kacang ora butoh lanjar. Kacang napa niku? <laughs> kacang Garuda. Artine kacang ora ninggal lanjarane niku pripun Polai cah nom dhisik niku ora kacek karo wong tuwane. Angger wong tuwane haji, anake mesti santri. Wong tuwane kok pamong, anak mesti kena crita teladho. Tu wong tuwane kok khusuk, anake mesti tawadhu. Niku kacang ora ninggal lanjarane. Tapi saat niki kacang ora butuh lanjar. Lho, pakane khusuk tawadhu tadoro dinkluk ngidak delek iki lho ora kepe iki. Wo anake polahe iki iso Amerika. Sing lanang maca wedok. sing Weda maca lanang Zaman saat niki. Lho perawan sak niki niku nggawa Rogdawa suwu oh Mbak. Gua roke gari jero ni Katok cewekku ngoten niku ta enten apa mboten? Katah wong cepoga kok dilawan. Lah ditiru kok bintang film. Lah bintang film go katok cekak niku entuk bayaran. Turus sikile putih tenan Dadi wong lanang-lanang iki dosa ya urup nek mripat iki benak. Anak perawan sepogo wong sike lo ngirang keling-keling kok keperuk hansip. <laughs> <laughs> Ngono iso katoan cekak kabeh, haseng repot ya wong lanang wis doso nok meripat guelek. <laughs> <laughs> Ngono kuyo roto, lo kelambi doa, lo perawan saknegi sumu. Gua kelambi ne garin cerlone bloko, diarani kaos yu. kengsi umum nama bete umum aku lagi kadang dia bingung apa ngerti hari itu so orang ngerti kok ya masya allah roto lu sing lanang lu aku saya kiu malah gumun lu calanang niku masya allah malah gue buat anting-anting gue buat Nggih napa nggih? Nggih. Ana sing nekat barang ceplik kurang gedhe, Kuping iso dibolong, terus sumpli pralon ngono. <tuk ke apa -apa> Rambut ku di semir warna telu, sing tengen kuning, sing kiwa biru, sing tengah abang, jegrik nantang malaikat ngono. Lah oh, saiki nang lampu merah iki Allah, Atusan bocah budhe gantung, njaluk dhuwit ngono kuwi. Lah aku nak petuk ngono iku ya bingung. Ape tak weki iki ngono nak entuk dhuwit ya dingge mak buk. Ora tak weki wong nyatane ya. Cara jenengan iki diweki apa ora? Weki wong anakmu ora diweki. <laughs> Masya Genter iki mun kok wis modele no mikul dhuwur, kon mendem jero asmane wong tuwa kula yakin wis odah isa. Pertanyaane ngene. nek nganti ono anak kok ketrucut rusak akhlake ngono iku jan-jane sing salah kuwi anake apa sing salah wong tuwane. jawab po kira-kira sing salah anake apa wong tuane sing anak muni ngene sing salah wong tuane sing wong tuane muni sing salah anake niku ya salah berjamaah. <laughs> Masya Allah. Tapi nuwun sewu, salah terbanyak tetap gone wong tuane. Merga anak kuwi wis dibentuk model kaya apa awet cilik sing bentuk wong tuane. Lho ngono. terus kula model kaya ngono ki bak tak atur kaya apike ra ilok ilo, tapi ternyata dadine ngoten. lah ngeten ikun wonsyewu kancing Nabi Dawi ngeten hakul waladi alal walidi salah satu kuwajibane wong tua terhadap putroni kuenten tigo nak telur kis buk lakoni kabeh Insyaallah teng akhirat sampan bibas lanjrat datos telur nikin opo kabeh sing nomor siji Ayu sinasmahu idawulida anak-anak lahir cetet diparingi asmo sing sae wong asma niku kinarya japa ngono aja jenengi anak ngawuri ilok-ilok anake lahir sapar tanggal siji ya jenengna no parji anake lahir sapar tanggal lima ya jeneng na, parma. sing <laughs> wedok kila nguwi sawah, bermatun kok sawah, Tekaumah ngelahir na anak wedok, anake jeneng na Kas matun. yang wedok berpipis teng burimah, lu dulalah, lu sedih lho, no anak wedok, jeneng no kaseni. Lu, <laughs> no pomboten entok pak? Entok, eh, tapi barokai iki pun ilah. Lah jeneng si ngapain, ini ku Tafaulan, siji asmaul husna, sangang puluh songo, ini ku siji, gulik no muduf, tah mudof ilah.

Selamat niku sing ngelafat assalam. Enten wong Cepogo jenenge selamat wonten. Kata, nggih sae niku. Wah niku selamat terus kok, Bu. Ketabrak motor sih so, selamat ya, Mbak. Lah <laughs> <laughs> sing nomor loro tafaulan asmane Kanjeng Nabi. Asmane Kanjeng Nabi niku kuwata. Ahmad, Mahmud, Toha, Yasin, Hamim. Asmane Kanjeng Nabi. Putrani kula sing barib kula jenengno mahdi hamim. Kelas 6 apal Quran. Alhamdulillah. Sing nomor loro kula jenengno naila habibah. Kelas 6 apal Quran. Sing nomor telu kula jenengno hikmah Aulia Kelas 5 apal Quran. Sing nomor papat kula jenengno fiyahilal barokah. Niki kelas telu. Qur'ane wis hafal 10 juz. Lah nomor 5 agek brangkang. 5 5 anakku iki. nomor 5 iki nembe Ngono kuwi pinter, Bu. Nek esuk tak ngono kuwi iso muni ngene. Adik. Adik ngono. Karepe iki adik ngono. Aku ya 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 aku ya ong anakku iki pinter-pinter merekane wong tuane kok <laughs> Ya Allah sing nomor siji putra niki ben iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa diparingi asma sing sae asma niku ndungakno sing dijenengi oh ngoten la sing nomor 2 wa ayyu adibahu izhaluma sing nomor 2 Sing atil nggone didi'e didi agamané uga dididik sekolah umum. Sing no merluru, sing atil nggone dididik. Sekolah umumi ojolali akamani he he he. Ya Rasulullah Sallamun <tong> Ya Raffi Ya Raffi Aisyah, Liwa Taraji mendem jeruk asmane wong tua sampai no jawa di kangelan nak didik anak ini usai ngadil oh abot buat sisa lah saat ini oke anak sing dodati bocah nakal oke anak sing dodati wani karo wong tua goro-goro didi ini kia buat sisa naik sekolah umum wah untuk keragati wani mati-matian wani adol gabah Wani adul tanah, wani Adol sawah, lo kepepet ilo wisudah kita entek bondo negari omah tok, wani adul omah. TK, SD, SMA, perguruan tinggi, wah ui ngontek no duitra karu-karuan. Hebat agama buatan kelarang. Tapi kenapa anak pendidikan agama? Iki ragate kok raglem imbang. Loh, teka kini loh, Masya Allah, karo madrasah, loh saiki raga iki dibuat noh teka kok. Teka mang dilok sepatu ni prok-prok, rego sekat hewu, telu. Seragame prok-prok, satos hewu, duwi perno papat. tas prok-prok, rego pitong puluh limo hewu, ngunuku telu. Sesasi bayar telom puluh hewu, lunas kabie. lulus kok sekolah TK, hasil teso entuke bintang kecil karo topi saya bunda. Ragate iki semono akeh. bareng madrasah. Iki ape nggih ndungakno wong tuwa nalika sedo, iki ape nggih tapi rata-rata ragate dibotno TK. loe madrasah ke loe seragam, ya Allah teka muraq warna papat loe madrasah ke putih jebembleh siji tak ngono ke benie 6 gitu, ucul 5, ni siji yu tinggok na. bareng seragam e kudianan ke malah tinggok kaos kaos nak polos, wang duri neo no tulis ane toko besi barokah kembuang Ya bareng jamaah ngasar ki mburine ora maca rak maca kaos. Allahu Akbar, toko besi barokah kembang. Amin. Tase mang delok. TK tase werna papat. Ana gambarane Ubin dan Ibin, Satria bajai Hitam, Inul Goyang. Madrasah, cara mriki tase napa? kresek <laughs> wong cepogo kok dilawan lho kresek apa ana sing nekat ya rata tasan ya ana kethu gitu ngiras-ngiras dadi tas ana tak juwit ana sara puno bahasa arab wis kuping sarung ora dienggo centelno driji melayu, nek madrasah hule hule Ngini ki wongtu ane roh yung kuyang. <laughs> Lu ngini kok diarep-arep. Kon mikul dur mendem juru asmani wongtu. Ayo hei hat. Aduh. Niku dering perkara urunan. Walah urunan niku malah ngeluneh. Nuk sirah niku. TK gila. Sesasi telung puluh hewu. Lunas kapih kok. Madrasah. Sesasi sepuluh hewu. Nem sesasi kiutang. Wela guru madrasah iki anger kumpulanno kabupaten iki tak sawang-sawang ora ana sing lemu blas kok gri-gri ngono gurune. <laughs> ya ngenes kuwi apa? Ya nulis kok mirang, miring mirang miring ngono tak koki kancane. Gini Pak nulis tek mirang miring, kapure pentek. Lho ya tuku to Pak, duwite sapa? So, lah urunan kok niwali murid piye? Halah, saksi duran bayar utang. <laughs> ana gurune sing rada disiplin ngene ngene tak suratane Pak wong cepogo ora kok muh mbayar ki ora wong iki sibuk paling lali surate gurune gwedhi gwedhi bak fatabah yak fataya rok fatar bayar tuwekno muridene nyenang wekno bapak nang bapak iki 6 sasi kok bayar menawa lali wah ana mlayu ngenturit mulai teko emper gira gembur gembur poak itu surat surat gue nih sopo guru <laughs> madrasah madrasah ada surat suratan lo nak lulus si saya. ibu gue apa pol girang gini alon mudin mudin si jiwa awet mati mati <laughs> di kabar ini jadi tak wacone bareng diwacau malah bayar asem guru <laughs> Yani bapak ki rung bayar tapi ya piye to wong kursi dituku wong ya diutang ngono ka gorine tak balesane aku nak trimo arab gedrik ngono piye iso bualesi gedik-gedik sot pataso buak patabarok pataraso barok kon sabar teko kantor iki dibuka gurune 5 wah kon sabar ki Pak sabar opo kapan entek kok oh, sabar gurune balesane neh <guluh> ngono <muluh> <guluh> <guluh> balese kure gedhe-gedhe alif dumah u sin patasah ha pataha u sa <guluh> Rumah sana kalau usahara terusan kulik duit lah, nanti muring-muring raih lah. usaha Guru Madras diorang kerasa, no. sertifikat sekolah, no. Buang ya, lulus-lulus kok, ndak anggur. Ini balesan ngajak rampung-rampungan aku, ya isyok. Buah gede-gede, buah tumah buah, patah baro patah robu baro. Baru. Masyaallah. Iki lho Wong tuwa perkara sepele-sepele ngene iki dhe ora nggatekno. Mula menuwun sewu, putrane ngene iki barokah ilmu niku do gak entuk. Lho nak pintere bocah sak pinter-pinter. Didhawuhno Imam Ghazali niku, isabatul ilmi bil muzakarah wa barokatuhu bil khidmah. ilmu kuwi iso kecekel wong ku bisa pinter syarate belajar muda karo. tapi ngilmu ku iso manfaat iso migunani kanggo wong tuane migunani kanggo kiwa tengene syarate kudu bil khidmah kudu gelem khidmah karo guru karo madrasah karo pondok niki mangke putra mikul dhuwur mendhem jero amin allahumma Lha seng nomor telu kewajibane wong tua terhadap putra. Wa ai, ha? Seng nomor telu. Maura hadisimu no papat. Lagi seng ano pajinane kewajibane wong tua terhadap putra. sing nomor siji ayuh sinasmahu idawulida. Nomor loro wa ayu adibahu idakaluma. Seng nomor telu wa ayu zawijahu idadroka. Anak iki nak wis gedhe, wong tuwa kudu golekno jodho. Anak wis gedhe kok ra mbok ra bik Ayo dhe ora bi dhewe-dhewe. kadang ki wong-wong do isin ya, Bu. Anake wedok ngono kuwi ta golekno bojo ki isin. Lho aja isin. Iku kewajibane jenengan. luangkan sing nabi-sing nabi, nabi weh Anak disayem barat no kok Hai Fatimah nikun nikah enak disembah sembah sana sayem no kan nabi sapa wonge sowongi sing isa maca al-qur'an khatam ping telur tak intok no anak kuiduk Fatimah wongi wayu mud du mempur kuinyis-kinyis kimplah-kimplah kemranyos kebul-kebul sendut-sendut mentek-mentek lengket-lengket pulen entek <laughs> wong iki luh wong ayune kaya ngono we kanjeng Nabi no akhire sing isa niku Sayyidina Ali Oh God, wong-wong do maca Quran swengi ki wah do mawut, apa entuk putrane Kanjeng Nabi kok. Muanti masallah. Wa sallallahu alaihi wasallam. Inna ilahakum la wa fid Bareng bar salat subuh jamaah ditakoki. dulur-dulur kabeh, calon mantu kabeh, sopo sing wis iso khatam ping telu dik bengi. Orano no sing ngacong, bu. nembe entuk loro kok kancing nabi. Hah, ku agak nentuk siji setuga. La sing ali kui ngacong, kulo sampun khatam ping tiga. Dijorok lo kanca kancah ala ngapusi, wangi turun na no isor bedok ada, -ada. <laughs> Ngorok wangi gi, orang aji dik bengi. dua kata apa ngono Lah Nabi Li kowe ngapusi apa ora Li Mboten Kanjeng Nabi kula mboten wani ngapusi jenengan Lho katampeng telu tenan Nggih lho sakniki kula kon ngatamno ping sakit kok Lah piye terus maca bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad diwaca ping 5. Lho Nabi kalau katam Quran ping 3. Kanjeng Nabi mantuk-mantuk, "Oh iya, yeah. sapa wonge maca surat ikhlas niku barakahe padha karo maca sepertelon Al-Qur'an." ini dinikahno Ali karo Fatimah niku kancane do pisah-pisah wah aku tak rewangi meniren lambeku are malah jeblit trimo kulhu uh. <laughs> niku gunane wong pinter ki kote niku masyaallah e eh, eh, eh. Kanjeng Nabi putrane niku digolekno judu dadi sampean nak duwe anak wedok lu maro tenggen kula beres I pripun yi gadah Joko napa mboten? Anake kula niku nggih rada lumayan kok yi bijine niku nggih 6 setengah. <laughs> niki pun wayah nikah kok yi santri lanang wis ana sing gedhi-gedhi napa dereng? Oh ngono. Alhamdulillah, Mbah, niki cah anak niku enten satu Sampan kok tak tokne kabeh to, sampan kok milih. Hmm, ngene Sing anak lanang mrono tenggen kula beres. Pripun yi kula niku gadah anak lanang iki wis wayahe nikah wonge wedine ra ilok-ilok kok yi. Nak petuk cah wedok niku ta kringete gembrabih jagung-jagung kok yi. Pripun sampean duwe santri wedok sing apal Quran apa Eh, kulo gadah santri wedok iki 150 iki tak tokne sing Quran iki engko engko mileo hmm, ngono kuwi tokno terus jalanan kuwi nunjuk mileh ngono ya Bu ha ngune bojoh ngawur entuke ya codot Bu umpama Bu kowe niku di wedok ayune ora ilok-ilok delalah ana jaka loro sing pinggepe sing nomor 1 si niku nuwun 1000 won wonge muleh kok luar negeri kok Korea. Kabare iki to no Korea gire 10 tahun duit tabungan nek no bank kuwi to kuwi sak miliar punjul 200 juta. Montore pajiru. Montore napa mau? jiro ing nuwun sewu rambute disemir werna telu sing tengah njegrik salat Yoratau Babar pasa yawesorata Babar zakat yaweora kenal Babar Ning wonge sugih glegedhu ngono kuwi. Delalah wonge ki nakokno anake sampean urung mbok jawab. Delalah ana bocah meneh nakokno meneh, wonge apal Quran ning ketune lobok. Wis abang separo ngono, wis ora rupa-rupa ketu, delalahke klambine ya khulu-khulu. Klambine welik ngono, tumpakane sepeda. ontel RRT Rata-rata teyeng <tuh> ning wonge apal al karo wong tuwa ya reti sopan ya reti bos tapi duit orang duwe babar lah lah sing siji ki duwe duit sak miliar punjul 200 juta beres wae rasa ngapusi aku. kira-kira sing mbok tampa kuwi sing duwe dhuwit sak miliar apa sing hafal Quran sak miliar ra miliar wong cepogo kok dilawan padahal wong hafal Quran kita bujaminane Masya Allah Quran niku tingkatane wonten papat Pak siji korek loro talil sing nomor teuh Hafi sing nomor papat ahlul Quran nggak wong sing mayiti ora bosok lemah oraurayan mayit teko Dino kiamat utuh gembloh Niki sing nomor papat niku ahlul Quran korek mau cocok tapi ora arti arti ini ya persis kuwewi tahlilan tenanan kul huwallahu ahad allahu, allahu somat artinya apa mbah hamba <laughs> <laughs> wis untuk ganjaran lasing nomor lorot talil Quran moco tapi paham artine wah niku gue suwargo gue seneng ngira ilo wong sing moco paham artine. Lah sing nomor telu hafid wong sing apal al Lah sing nomor papat, niku nuwun sewu, ahlul Quran. Iki mayite ora bakal bosok. Niki dibuktekno teng gene Kuburan maklah niku nuwun sewu, angger 5 taun sepisan niku dikeruk nggo kapal keruk. Dadi wong Indonesia sing mati nang Mekah niku dikubur teng dadi siji teng maklah rika. Ning angger 5 taun niku langsung dikeruk nggo kapal keruk, soalnya dinggo sing anyar meneh. dah bareng dikeruk pak Indonesia ini kono mayit telu sing utoh gembloh sing nomor siji mbah muslih merangkin utoh mayit yang kulit kulit ini ini dia utoh lawonnya dia keling-keling teko saiki ya Allah sing nomor lorong mbah nawawi mbah anten utoh gembloh niku sing nomor telu niku ku mbah miftah cirebon niku ku no siji Mula mriku niku rak ora diweki duwe patok mriku nemung duwe watu sak kepel sak kepel ngono. Lah sing utuh ngono kuwi diworno sing utuh. Lah sing wis remuk ngono langsung dikeruk, diganti mayit sing anyar meneh. wong telu niku, toh, niku ahlul Quran kabeh. Lho <tuh> <Paciru. tuh> Masya Allah oh, Terus Hadis ngalamati wong sing bahagia sing nomor teluk Wa'ayyakuna khulata'uhu ma'as shalihin Ingkang kaping teluk Kumpule wong ingkang solih ingkang kaping 3 wong kang solih kumpulane sehingga akhlake padha sairina wengine sehingga akhlake padha sairina wengine

saleh saleh sowan karo kiai-kiai sowan karo alim ulama walah bu sowan kiai niku adem teng kene allahumma wong niku angger entuk kandhan kiai ta bu ape nesu karo bojo wis allahumma mulo nuwun sewu sampean dolane kuwi aja dolan hiburan-hiburan terus seneng kok ciblon nek kolam renang ngono nak nom nom ngono ya rodok pantes wong kulit wis kisut lho di nggone katok renang ki mlotro wae ngono kok ya melu renang lho nak nom ki awak kenceng di nggone klambi renang rak ya kantil to anak tua ki masamu iso kantil blorot ya ngono ki iso melu renang nurut nurut ngono kuwi lho senam ngono kuwi nak nom ki ya nggo klambi senam ngono kuwi ya kantil apik ah wong tuwa Wong kulit kluntung kabeh kok mbok goni kulot ngono kuwi mbok ge lunjak-lunjak iso pelotrok kabeh kok Ayo. Padha-padha kumpul niku kumpul sing sae, insyaallah ndadoske barokah. Amin amin. Allahumma. Lah terakhir sing nomor papat wa ayyakuna rizquhu fi baladihi. nak kepengin bahagia golek rezeki ora saduh aduh, aduh teko luar negeri. Golek rejeki lho nek negarane dhewe, cedhak-cedhakan ngono kuwi, ya wis bakul mebel ngono kuwi Sing penting barokah. Lho ngono Bu, angger sampean kok apa jenene ora 1000, lha niku pun mergo sewu wong niku nak kulina mangan ribo dodol kok ngapusi ngono kuwi ta besok kira entuk syafaate Kanjeng Nabi arbaatun latajuku syafaati yaumal qiyamah ana patang golongan menungsa sing besok neng dino kiamat ora iso ngincipi syafaate Kanjeng Nabi naudzubillahi mbok yo maca selawat gulak galok sagohane entuk mumipil tasbih selawatane nganti pedhot tasbih besok nang akhirat orang entuk syafaat kuwi wong papat sing nomor siji akul wali den anak sing do wani karo wong anak uripe mulya omahe magrong-magrong montor mobil kinclong-kinclong bojo gagah blantong ning kok wong tuwa do urip rekasa ora dirupak ka kapo malah disia nak karo kancane we nyah-nyoh nyah-nyoh ana wong kembang nyileh 10 yuta, ya nyoh ana wong tayu ana nyileh 20 juta ya nya ana wong kelet, kono nyileh slawi yuto ya nya lho dewi iki lho lara gepe ngilir nok dhuwur ape tukuk mik sagrip iki ora kelakon anak sing model ngene iki titenono wis nduk lawat, Untuk nduk muhormat kancing nabi mbok nganti kaya apa besok bakale ora entuk syafa sing nomor loro, wong sing ra entuk syafaat niku almaratu zaujuh sahithun alaiha wong wedok sing ora entuk ridane wong lanang ora arijaluk uwamu nalane ora wong lanang sing do ngatur wong wedok ning saiki do kuwalik wong wedok do ngatur wong iku besok ra entuk syafaat Nuwani to kudu wani ditoto. Nu malah wani nota. Sing lanang wah kaya burae disentak, sentak ngono kuwi Allah Iki titenono. Lah sing nomor telu wong sing ora entuk syafaate Kanjeng Nabi niku akilur riba. Wong sing kulina mangan bondo. Hmm. dagang ngono kuyo ngapusi, jati tenan, tenan yakin wang ngohi bilahi sambang waru cu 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 maoni <laughs> ngono kira ngapusi toh walah masya Allah duit, -duit ngono kuyo ditutang no wong yang ngono utang 1 juta ngombali e eh, yukaro tengah utang rong yuto ngombali e eh, telung ngono kuyo jeningan e ribo diteni wayah zakat ngono iki ya zakat. Wong saiki wong do seneng rukun Islam. Rukun Islam kira 5 sampean apal kabeh to? Syahadat, salat, zakat, poso, haji. Ning saiki do dileh. Syahadat, salat, nyarutang, poso, mobil. akeh ora wong sing ora tau zakat tapi nyaru utang terus ngono kuwi ra akeh ta akeh wong sampean ora arti rukun utang ngono wong iki pengen ora ndi utang rukun utange digatekno ngertos mboten rukun utang oh mari ora reti ngono kok rukun utang kuwi tak dudohno nak wis lunas ojo utang neh utang senengamu kok nganyar noh Ya Allah kadang kula sering ditakoki Pak Yai wong nyaru karo zakat kuwi didhisikno ndi Ngono terus tak betheki rukun Islam lah rukun Islam kuwi apal apa apal sing nomor 1 apa syahadat lah sing nomor loro? salat lah sing nomor telu?

terakhir sing nomor 4. Lha wong sing ora entuk syafaate Kanjeng Nabi niku wong sing pribun. Sing nomor papat, iki ngeri, yaiku Azina. Wong sing do zina, duwe bojo dhewe oleh milih-milih dhewe, ayu elek ya diraga-traga ti dhewe, ning keri-keri kok malah nyenengi bojo tang. Ngono kuwi sing akeh wong purwa dadi pacepoga. Cepoga apa purwa dadi. Wong <laughs> oh ambune wae <diwe> kaya ngene. <laughs> Uh, Wong Zino niku ku pena esak andeng-andeng Neng rekosone tiga Lah kok sakit? <laughs> kok iso ngono ke pripun Wong zina sepisan Dawe kancing nabi patang puluh tahun Ngibadai dicorek Nek Zino pengpindu Wolong puluh Ta, untu mbuk sampean umure ra 80. Aku tau ngajing ini kino nak seragen ki ana sing usul. Ye, usul ye. Apa pengajian usul aku. Wis <laughs> pokoke entuk ya usul, ra entuk ya usul. Gas sing mbok usulna kanggo wong sing wis kadung Aku ya genti takok. Ha wis kadung ngene iki tau to. Napa tak eling-eling bengi pitu kok ndak. Ha ah. rumahsaku ya koyo dosa lia liyane. Ha kok dosane kok iso ngentekno ganjaran. Lah aku ini besok nang akhirat tak bangkrut. Niku mang jawab niku. Nggih mboten kula tok iki wonten iki akeh Kula jawab kanggo ku wong sing wis kadung sampeyan nek kepingin salat dicatet meneh sarati kudu gelem taubat nasuha. Kudu gelem napa na Bu? Taubat nasuha. Lah wong sing iso taubat nasuha niki wong sing kuli tangi kulino tangi bengi. Bu. Sampean kulino tangi bengi napa mboten? Heeh, lah Eh kok piwis. Lah <laughs> panci si wong tuwa niku nuwun sewu, diatur Allah taala, Bu. Ape turu sing ngangklèr tekan subuh mboten saged. Enten sedherek kalih itu iktusane Allah ki sing bagianku gah. Siji sedherek watuk, loro sedherek nguyah. Iki aturan. Mbah Kakung nika sing nggugah niku watuk. Umur kok suwidak, aneh jam jibeng engko musiki ra angon. Hmm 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 Dhuwur watuk ngesor ya brud. Niki aturan. Iki wis aturan. Lah nek Mbah Wedok niki nuwun sewu, wak wong wedok iki perkara watuk ki iso ngembot, tapi nuwun sewu wong edok nek perkara pipis, halah iki wis angger tuwa sithik niku rimedo. Kula niku roh nggih mak e kula karo pak e kula kuwi. ya Allah kula ngger mulih ngaji ngene bapak karo ibu i gemerah nek mburi pondok ngono. Lah sing klilir-lir si Mbah Wedok kuwi kebelet pipis. Mono ki rawani dewi goyok-goyok dengkule Mbah lanang ngono. Lah kaku. Kaku tel pipis nang ngulimah to ngguah wong aku iki oh, lawani Mbah Lanang itu tangi keringket-keringket, nubruk mbah aku. Saya kaya itu beloro gudih saat nagel itu kebun. Teka mbu Rimah itu gegernya, tiba kakung saya ngusul, Kana kau ini nak bibis ini maju lama, nah. kau ini nak nyipu aku. <tuk umurimah> aku ngono wong lanang ketoke madhep kidul iso tak enggok nong ngono kuwi ben bengi gemerah wong loro lho ngene iki jenengane wis dilekno Allah taala sisang wis kadung teles raimu telesono tanganmu telesana rambutmu telesana sikilmu telesana alias wutuh ayo tobat nasuha sing tau zina kesempatan wis lapor bloko suta Allah taala ora wong krungu mawon kok ya Allah Gusti pripun kula taun rong siji tau disenengi kang Pardi Umpa maumo taun rong elima Genti disenengi Kang parma won gelemen ya nyuwun ngauraa sekatae dosa lo angger loh iki iso dilewer-lewer tes lagi sing diarep-arep angger loh iki netes iki loh tobat dosa mbok sak gunung anakan jungkur entek lidhis allahumma tapi sampan kok urung tau nangisi dosan yang jeningan ketaui rumang samu dosan yang silang besok na no akhirat kau jewtuh gembluh sampan besok bakal ketut mulau nak tengah mau ditangi monggo, nanggora iso sampan petur wangklar kida iso monggo no, tangi, salat walau rokaten, senajan rong rokaat, terus nungo monggo mau ratau zino ya dosan yang jeningan ini ditangi sih Insya Allah sampan mengke dadi wong sing teng dunya istiqomah kapan-kapan sedo husnul khot. Amin ya Allah Amin Amin ya Allah Rabbal alamin Amin Monggo kita tutup doa. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina sallim radhiyallahu tabaraka rasulillahi ajma'in. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين، حمدا نَعِيمِينَ حمدا يافينا <applause> أما كفو مزيدا اللهم الأمان من زبال الإيمان الأمان من فتنة الشيطان الأمان من فتنة هذا الزمان اللهم جعلنا وأهلنا وذريتنا وتلاميذنا وقومنا تبقى هذا من أهل العلم ومن أهل الخير wa min ahli al-qur'an wa min ahli tu'ah wa min ahli sa'adah wa min ahli sadaqah wa min ahli ibadah wa min ahli taqwa wa min ahli jannah wa la taj'alna wa iyyahum min ahli dhur wal fitan wa tuwyan innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir Allahumma yassir wa la tu'assir amrin amrinal asir fa inna dhalika alika yasir اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا همما الا فرجته ولا عيبا الا سترته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا ضلا الا هديته ولا فَقِيرٌ الا اغنيته ولا حاجة لك يا الله من هواج الدنيا والاخرة الا قضيتها ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقينا عذاب النار وصلى الله على خير خلقه محمد واله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. kirang lampun yun kebab unten akhir kalam ihdinas syaratul mustaqim wal'afwa minkum summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kagam romo kiai kalau aturakan matur suun Acara selanjutnya pun kita akan menutup monggo acara pengawasan dalu puniko kita tutup sarangan ganti bacaan alhamdulillah sesarangan alhamdulillahirabbil alamin sehingga kula kadah kekilangan kadah kekhilafan sing klub nyuwun agung samudra pangapunten kita akhiri wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh